Halo dulur. Ya, iki sore iki aku karo Pak Sutik iki. Kate nge-review sepeda loro. Lah. Sing HF iki lagi oleh ya Pak ini. Nah, iki arep tak posting maneh. Kapanane wis takokno wong Solo, bekne engko iso ndelok video maneh. Ah. Istimewa. Ya. Wis dimulai ya, Pak. Teko, heeh. Dimulai iki sik yo. Wis ae. Heeh. Ya, Fangres iki, Fangres. Nek ngarani wong-wong iki Force Martini, bukan PFG. Apa kok aku ngjelasno iki dudu PFG? Karena nek PFG tulisane FG iki gedhe nek setire iki. Iki wis tulisan Fangres. Nah, berarti dek iki Martini sing jenenge Fangres Martini ya iki. Oh. Nah. Identik dengan lampu Berko, Mas, yo. Lampu Berko, Berko Germani. Terus Jerman. Juga Berko. Bukan produksi ini Jerman, Mas. Oh, ini Jerman. Nah, tapi kering. Iki anone apa roda iki wesi ya? Wesi, ya jek nyala ya sik anu. Ya coba sih. Loh, sik nyala. Tuh. Sik nyala terang. Ya, dikono ngene okay, nyala ya. Ya, ya. Nah. Terus simbole iki original ya. Oke, tak cedakno, Pak. Simbole. Ya iki lur, si orine ya. Iki kling-klingane iki durung gantian, durung pernah dicepol iki. Wis mulai nek Pak, sing dine Pak? Setreme original. Setreme ya, original. Iki kom stere ya juga original ya, Pak. Original kom stere. Nah, identik cakak lampune ya, ori. Heeh. Heeh. Kok garpuse ya, Pak? Kok garpuse iki? Garpu masih original. Garpune iki original. Iya, masih original. Heeh. Cakak selebor atau sayape iki ori. Wow. Nah, cagak ini ori ki buntu ini ki Mas. Oh, buntu ya. Ciri kasih Fangres yang ngono kabeh. Nah, itu ya. Terus piringan masih original. Pentungan kanan kiri original. Iki pentungan iki original, nah. Ini original ya. Nah, apa jenenge as tengah iki berangkat iki original. Mepet terus, banget. Nah, pedal pakai Weco. Pedale Weco. Ah, iki lho, tulisane sik teges Weco. Oke. Okay. Original ya pedale. Terus iki nomor seri ini ngarep iki durung, Pak. Oh, iki nomor, nomor seri ini iki. Seri nang ngarep iki 97504 790K. Oh, ngarep iki papat ya. Ngarep iki ono sing mlebu nang body iki. Oh, iki mlebu ning body. Nah, iki metu kene iki. Terus nang side board. Side board yang mburi ya. Oh, gas depan mburi ya. Cuman goncengane tok sing gawe lawasan iki. Goncengan gawe lawasan karo sadel lawasan iki empuk sadele. Stopan masih pemakai spaninga original nih, Mas. Spaninga. Spaninga si ori iki kok ngene. Ki ono baute iki, baute di ori ya kuningan iki. Oke. Ya. Slebor. Eh slebor apa? Ketengkas ya tutupi barang iki. Si pakai ono tulisane Germani. Germani ya. Almini. Iki Germani. Apa Germani? Heeh, almini iki Mas ya. Ki rodone gawe roda 28. 28 iki tutup 26. Iki rodoe, Pak. Gawe reflektor ya. Pakai ban reflektor. 28 kali 1,5 ya. Iya, dan juga pelek iki ya jek original, Mas ya. Mentol. Mentol iki asline. Iki neple jek kuningan. Nek rujine gantian cuma neple gawe kuningan. Oh, ngono. Rujine pakai stainless tapi neple kuningan, Mas ya. Iya, iya. Nah, pelek istimewa, jero njaba foto sih aniki. Soale mari bongkar ganti ban kapanane iki. Nah, depan belakang ya. Depan belakang. Ruji. Ruji lubang 36 ya. Merek iki sih. 36. Nah, iku ono merek apa, Pak? Weco iki sih. Weco. Ya, made in Jerman. Weco. Mburi tutup ya. Mburi lawasan iku tutup. Cuman iki 36an ya. Lawasan. Oke, oke. Merek original sih, An. Ya. Tapi mulus ya, gak ono sing cacat ya. Motor iki tumpahane penak iki. Apa? Penjepit sedel ini juga lawasan si Andri. Guys, ini yang sepat lawasan ya Pak Yogi. Sepat lawasan. Ini jengger ini asli Pak. Jengger yang ngarep ini asli ya. Jengger ini bisa gawani ini pokoknya. Gawani ini. Ya. Terus piringan ini. Ini jori sih Pak. Nah, piringan ini. Aduh. Piringan ini modelnya bintang ya. Kayak ya. Bintang ya. Coba bukan Pak. Oh, bintang. Asli. Oh, iya.
Oh, si api. Si asli ya. Model bintang iki pun as tengah iki juga original ori, ya. Yo yo wis. Iki pedale api iki. Tengkasi bentuk ngene iki lho, Dul, ya. Bentuk ngene iki ana tanggrokane. Heeh, ana tanggrokane separo. Iya, iya, iki tanggrokane ya, Pak, ya. Iya. Oke, okay, oke. Okay. No, iki apa? Klem-kleme set rem iki juga si ori, ori ya. Iki ngarep iki juga si ori. Ya, jadi modele pipa ngarep iki kembangan-kembangan kaya ngene, Pak, ya. Jadi ana pinggulan-pinggulane kaya ngene. Iki kaya PFG lah, Pak, ya. Tapi iki baik. Sak durunge PFG ya, Pak, ya. Sak durunge PFG metu iki. Sak durunge PFG iku kelingane sik utuh ya. Oke, wis ngono sik, Pak. Terus ya. Ganti sebelah iki, Pak. Ganti sebelah iki. Iki HF60. HF60. Nah, cuman anu ukuran piro, Pak, iki, Pak? Iki ukuran 60 iki. Ukuran 60, ya. Ya, dengan kondisi sepeda iki seperti koyo ngene iki ya. Ya, ditawarkan dengan harga titik-titik nang WA ngunae. Ya wis pokoke teko-teko. Anone ning WA ya. Wis teko-teko nang WA, pokoke sing penting sepeda iki ketok gagah dipancal. Heeh. Si ori, ragangan si ori, garpu ori, sayap selebar si ori. Nah, iki transfer merek, transfer merek. Ah, ono transfer merek cet. Iki lampu lampu apa sih, Pak? Iki lampu melas iki. Oh, lampu melas. Iya, ya, Lur. Iki nggih lampu melas gede iki, Pak, ya. Dinamo pakai dinamo gawean iki. Dinamo gawean iki. Tapi api ya. Api. Iki kuningan kok. Kayak botol. Nah, pompoe nggae pompo Jermanan lawas iki. Pompa Jerman ya. Agak baru no simbol bintang. Oh, bintang ya, Lur. Bintang Jerman. Katengase juga katengase lengker. Iki pedale pedal Jermanan, Pak, ya. Lawasan sampai kulite kaya ngene, Lur. Piringane banyak nyamuk. Piringane banyak nyamuk keling. Ya, pokoke ngono ya. Pokoke ngono. Cap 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 cap. Iki pun juga ori ya, Pak. Ori. Kandaran ini, sleper ngarep ini juga ori. Sadel pakai leper, rangka leper, Lur. Iki leper. Leper. Oh, iki tengerane ya, Pak, ya. Lawasan iki, Pak. Cuma kulitnya tok wis gantian. Ya. Ya wis ngono ya. Heeh. Jelas iki nek sepeda iki ya didol. Iya, iya, Pak. Karone iki. Tak cedakno pisan iki pupung si iku. Sik tak delokno, Pak. Nomor seri ini, Pak, iki ana ning sebelah kiri, Pak. Nah, iki, Lur. F4146 ya. Wis kira-kira kaya ngono ya. Iki sing ngarep iki. Iki F60. Wis engko nek kurang jelas langsung aja lewat WA, engko tak kirimi foto-fotone, Pak, ya, Lur. Rong sepeda iki. Ya. Heeh. Ya semoga-moga sing anu iki sik ya, Pak, ya. Iki kapan anu sih takokno wong Solo, Pak, karo Pak Kandar ya. Iya. Menika Pak Kandar sepedae pun kondisine koyo ngene. Yes, ngono, Lur. Kira-kira review awake dhewe sore dino iki no sepeda Fongkers loro iki ya. Iki loro-lorone intinya ya didol. memang iki lagak dari iki metu ping telu cuma rung nemu jodone, Pak, ya. Kapanane ya regane rung cocok iku, Pak, ya ade gak usah diculke ya. Iya. Mana salah regane urung cocok. Ngono ae ya. Oke, oke. Ya wis ngene, Lur. Videone tak tutup sik ya. Apa, Pak, iki pesen-pesene, Pak? Pesen-pesene dulur ya. Sing semangat yang ngondel. Semangat ngondel terus. Ben awak ya tambah sehat. Gak, iki ngondel ning ndi sih, Pak, iki? Iki nang aku daerah. Aku kok gak paham iki. Daerah-daerah Gresik iki. Gresik mana? Tapi apa areane lain ya? Areane lain. Loh. Ono tower iku. Kanan kiri ono tower-tower iki. Iki nang sawah-sawah iki. Aku nak diculke rene no kira-kira ya ilang iki, Pak. Lho, Surabaya kono lho gak ketok iki. Kira-kira ndi sik, Pak?
PTC kowe ya. PTC malah lah kira-kira Pakuwon. Pakuwon ya. Wes ngono sih ade ndang mulai Mas, lah udan iki koyoke mendung iki wis katik ketutupan. Srenge ngene. Katik ketutupan mendung. Ya ya apa iki? Wes ngono ya timbang udanan kok. Timbangannya kau udanan. Heeh. Ayo mulai. Wes ngono ya. Yo. Wes ngono lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.